Hati-hati. Oke, baik. Angin Nah, bocor. ini Verosa dari Lumajang. Datangnya jam 2 pagi. Tadi dari kondisi busi, teman-teman. Lah iya. Iki jane putih, tapi enak angin bocor. Ngono lho, enak angin bocor, pengapiannya kayaknya kurang maju. Menjadikan apa ya? Menjadikan ini kita tadi angin bocor dia tak boleh isek. Nah, angin bocor di sini ada. Ya. Iki. Oke, nah iki. Ketok berasa sih. Coba ketok berasa ini kan jalur seharusnya anu apa ya ngarani, eret-eretan lah, eret-eretan sama ini dikasih satu angin ya. Iki dibocor kayak ini buka terus gitu, jadi angin bocor terus. Dua, ini diarahkan ke filter udara. Filter udara itu sing putih-putih itu kadang-kadang ada yang jebol, kadang-kadang enggak. Lah, sing jebol wis malah dadi angin bocor neh ngono. Jadi iku menambah keborosan, terus matian ya mesti matian, angin bocor lah ngono. Iki lho kondisi busi lah, angin bocor mesti ngene iki. Iki aslinya putih, aslinya wis irit, tapi ana angin bocor ngono, malah diseteline ngono kene, dipenak neneh tarikane ya toh. Tak duduh engko dadine piro ndan. Oke, lah ini sing teko jam piro mau? Jam 2 isuk bolo. Jadi tak tes jadi 1:piro? 13. Tiga wonge ya 1:11, rasah akeh ya toh. Ini dari Lumajang. Iki dadi piro terusan iki kijang iki? Engko aja omong kowe. Engko sik video kedua iki meneng nyambung Twitter ae kowe iki. Ya toh? Pedot, kowe wis pedot nih. Lah iki lho bolo. Golek ana sing enek stiker iki, teman-teman. Lah iki lho, Jember Racing Team. Oke? Baik. Oke, sudah ucul, teman-teman, lagi lah. Mobilnya jan street ya ora. Iki sing ulang. Nggih. Terima kasih, terima kasih. Nggih, kok kawet. Oke, ucul, teman-teman. Golek ana stiker ya bolo. Ya toh? Oke, iki cek enek apa iki? Anu, Mitsubishi SS. SS iki lah. SS apa iki? Ya. SS. Terus Cherry Kijang sudah selesai juga. Untuk mobil karbo kalian sangat boros, silahkan bawa ke Hati Motor Gang, kita usahakan dulu irit. Salam kukurang. Nglenyam ses bolo.